Siap berdiri teman-teman semuanya. Dok Cahyu, selamat ulang tahun yang ke-16 ya Cahyu. Terima kasih Pak. Ampun nangis dah. Ora nangis aku, ning terharu. Mergo kowe mbiyen kenal aku ket cilik, ket jaman si umur pira? Kelas 2 SD ya? Kelas kali SD. Cilik kae kowe mbiyen iki sing ngedusi aku. Nggih ta, Bu? Lho. Ketoke. Nyewoki to. Lah yo ngedusi karo nyewoki. Saiki tak cewoki mau piye? Ora, aku bangga dengan kamu. Saya kenal kamu sejak kecil dan sekarang menjadi seorang waranggono yang hebat, multi talenta dan banyak penggemarnya. Amin. Panjang umur, sehat selalu, Amin. sukses selalu, semakin terbang tinggi. Raihlah cita-citamu setinggi langit. Nggih, pangestune Pak. Iya. Bapakmu mung iso ndongakne ngono. Nggih. Karo ki menehi wayang nggo kenang-kenang. Aku duwe wayang iki ya umur siji iki. Lah niku kathah noke. Sing ngene iki siji iki. Niki namine napa? Jenenge wayang. Inggih, niki lho. Asmane. Iki dijenengke sapa-sapa iso, Nduk. Niken Salindri mawon ae. Iya. Ngopo sebabe kok nganti mekutho iki? Iki jenenge ratu. Ngerti atine ratu? Ora tuku, mergo iki tak gratisne nggih kowe. Nah, iki ora tuku nggih. Ratu tegese sampean iso dadi wong wedok yang luar biasa dan bisa ya mengayomi semuanya saja dan menyenangkan semua netizen penggemar-penggemar kamu yang selalu mendukungmu di belakang. Amin, nggih. Ya. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ya, sama-sama. Benjing nek jenengan ulang tahun mengke kula kado. Kado apa? Nggih, rahasia pokoke. Oh, nggih ben kowe ngucapne ulang tahun karo aku lak ya telat. Jenengan ulang tahunnya kapan ta, Pak? Lah ki piye to ki? Lha pengen ngirimi video aku, Pak, selamat ulang tahun monggo wis petang dina kepungkur. Heeh, wae kelingan aku. Oh ya, Nduk, makasih ya. Lah niku bulan pinten? Oktober. Oktober tanggal Rata kandani ngundak kowe ora kejutan. Oktober itu seorang laki-laki ketika lahir di bulan Oktober itu biasanya bijaksana dan tanggung jawab. Ora percaya. Tanggal 9 Oktober. 9 Oktober. 9 Oktober. 9 ki angkane paling dhuwur dhewe ora nek sing ngalahke. Kok sik aja ngalih sik, Dokan. Aja ngalih sik, iki nyanyi pisan ngas, gen seneng. Nggih, niki wayang niki kan mahal to, Pak? Iya. Benjing jenengan nek ulang tahun kula hadiah sing lebih dari wayang, Pak. Oke. Sekirane paling murah mobil lah. Weh, alhamdulillah. Engko mek brosure tok. Wis ora. Nggih ngertos nak niku. Lah iya wis ora apa-apa, aku ora mau kaya apa-apa, sing penting awakmu ki semakin kuncara, semakin kondang ki. Amin. Awakmu ki melu bungah, melu seneng. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Iya, Sehat selalu. Nah, saiki nembang bareng-bareng karo ibu-ibu waranggono. Nggih. Kabeh. Ayo ngucapne selamat ulang tahun kanggo Niken Salindri doan. Selamat ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mbak Mimi. Mbak Niken. Ojo bareng-bareng kaya wong arisan. Sitok-sitok. Panjenengane ya lucu. Mary sindene Mary. Mary piye? Niken ulang tahun dikai wayang dene sindene ulang tahun ora tau diwehi apa-apa. Beda. Kan kowe dudu anakku. Loh, lah kula ngetutne jenengan terus lho, Pak. Niki sindene jenengan niku malah ngetutne jenengan terus lho, Pak. Nek pancen kowe protes, sok njaluk tak kado apa? Tak kado manuk. Purun. Urun jare. Rondone gelem jare. Ya. Pokoke ayo satu persatu Bu Dwi. Ayo ngucapin orang tahun anak wedok. Wis digawakne digawakne gethuk lindri ya. Sampun. Kali tahu Makasih ya, makasih hebat. Wis tukone gethuk ae. Iya. Wis bendina mangan gethuk bareng. Yo beda to gethuk Solo karo gethuk Kediri. Nggih, barakallah fi umri, Nduk Niken sehat selalu, panjang umur. Pokoknya doa terbaik, tambah sing apik-apik. Amin. Mundak pinter, mundak sukses. Sampeyan sayang gak to Bu mbek aku? Sayang. Sampean kan ya kancan karo Tata. Padha kaya anakku dhewe, heeh. Ayo Utsa. Selamat ulang tahun Dek Niken. Nganggo bahasa Indonesia genti cah milenial. Ye, selamat ulang tahun, semoga semakin sukses. Happy birthday suyu kalau. Suyune sapa? Ya. Ya terus anu sapa iki? Iki anu.
Sapa jenenge? Mbak Hana. Hana, lagek pisan iki to awakmu melu ning Anjuk to? Nggih. Untuk memperkenalkan semua masyarakat di sini, ini adalah sinden baru Dwi Jolaras Indonesia, Mbak Hana Loka dari Kota Wonogiri ya. Ini luar biasa. Ini mau sore mau nayub bareng ya iso njoget. Gentang. Wah, luar biasa. Iki nek ora nyinden Bu, Pak, nganggo jilbab. Lu mau weruh dhewe. Iki ngibadahe kuat. Mau sarunge nyinden ngisaan. Sesuk deloken bar nyinden mesti subuhan. Singgol wong lanang astagfirullahaladzim ya Allah dosa. Singgol wong lanang ya Allah aku nyuwun ngapura bareng dikeloni meneng ae. Maksudnya iki dikeloni bapake ngono lho, mergo suwe ra kewedok. Ayo Han. Nggih, wilujeng ambal warsa budhe niki. Kok iso budhe iki lho? Kok iso budhe lagi sik bocah lho? Larah-larane wonten nggih budhe. Kok iso larah-larane? Laran iki. Laran ki ora sampah. Lah ya sampah lho. Larah-larahe, Nduk Han. Mengke disepil mengke mawon. Oh ya, piye? Nggih. Kok iso kowe nyeluk iki budhe iki lho? Nggih, amargi calon maratuwa kula niku. Heeh. Adikipun Mbak Niken. Wis arep rabi. Iki pacare Druendra apa? Wis arep rabi to? Mboten. Wis pupus harapanmu, Jod. Ngombe racun nek kowe. Wis, ngombe racun. Ingkang Wis arep pundi, rabi, Pak? Jod. Ingkang pundi? Kae lho sing rambutnya gondrong kae lho. Kok asine ngomong karo aku, Pak. Kula asine ngesir Hana ngono. Nek ramane ngomong tak omongke. Nah iki wis kacau iki wis sesat. Gagal. Oh niki tesih single Mas e. Oh, sing singgah. Nggih ketingale kalih niku mawon. Luwih ceking. Oleh ceking. Nggih. Kok idamane dalang bae kok. Nggih. Mboten menika namung guyon. Nggih. Tenanan ya Ambal ora warsa Mbak Niken Nggih, Salindri terima mugi-mugi kasih. diberi kebahagiaan dan Amin. keberkahan dalam hidup. Nggih, salam kenal nggih. Baru pertama kali niki Pak Nggih. Oh, ketemu ngono. Mbak Niken. Iya, jas. Kae rondone kae ngomong cangkeme ya. Iya, rondo niku dongane mandi lho, Pak. Oh iya rondo suci kok kowe ya. Kowe rondo suci itu. Rondo syariah ya toh, nggih. dungane mandi. Sari. Syar'i, rondo suci, susune sak panci. Buat Mbak Niken, Dik Niken, semoga sehat selalu dan bahagia selalu. Amin. Terima kasih Mbak Wiwi. Ayo sebelah kae. No. Ayo no. Ndongakne napa nggih? Kula ndonga nggawa awake dhewe ra mandi iki, Pak. Loh, nek dungane wong liya malah mandi. Mergo ketulusan dan keikhlasan. Nggih, happy birthday Dek Niken. Wish the best for you and Yes. you get the best Yes. Best. wishes for you. Oke. Yes, thank you. I hope you long life and stay healthy and beautiful. Thank you. Thank you, Mak. Yes. Iya, pada-pada nduk. Oh, iya. Ayo, anu Dita, ya. Selamat ulang tahun Dek Niken. Terima kasih Mbakku. Semoga tambah sukses, rezeki pun lancar, Amin. sehat selalu. Amin. Selalu diselimuti kebahagiaan. Amin. Ayo sing pikir dhewe sinden Rainogo, ya. Hai, konnichiwa. Yes, kimochi. Kok kimochi piye to? Ara-ara. Kimochi. Selamat ulang tahun Dek Niken. Terima kasih. Semoga panjang umur, sehat selalu. Oke, terima kasih Mbas. Kok blas piye to? Mbak ora Mas ora dadi Mbas. Kowe kok ngerti to, Ken? Kowe kok ngerti to wong sakmene kae bar kapusan lho. Dikira kuwi wedok mau nguyuh ning kamar mandi ditutke karo Pak. Le nyat yo wedok lho Pak wong aku wis salen bareng karo sinden-sinden. Wong aku iki Pak Womo ngomong aku. Mas kok kula kapusan Mas Kangko. Napa to, Pak? Kula ngetuni sinden jenengan sing niku lho. Lah ngapa? Kula teng kamar mandi, tak kira nek wong wedok jebule nguyuhe ngadeg ngono iki nek ngomong Pak Wo. Aku wedok. Aku ki lho saiki demenan anyar lho, Pak. Sopo? Mas Ipan Mas Joko. Tukang syuting wah keparat kowe kan. Oh alah ngono to, Pan. Saiki mainmu banci to, Man? Beda. Terima kasih semuanya. Yuk nyanyi bareng kita yuk untuk bergembira dan menggembirakan masyarakat wonten ing Gentong. Kedung Suko. Yo lagune Lewong karo apa ngono rong lagu engko lagi Niken Salindri sendiri berdiri. Oke, yuk moga Dwi Jolaras Indonesia yang sangat kucintai dunia akhirat. Iki komplit banget ya kanca-kanca ya. Ditambahi belan jiwaku, Pak.
Oh iya. Mendem matane. Ndarane aku mendem ya orang, sing mendem sapa ndek iki? Ning Kalimantan sing mendem sapa? Cah loro kuwi lho. Wah, jan. Kowe ya. Ah, aku lagi ngerti ya, Bun. Kuwi ya tukang esan ya ngono, kuwi ya mendem wis ora apa-apa ya. Ya lagune yuk kaya apa kita ramaikan malam hari ini yuk kaya apa Lewong dan apa lagune terserah. Yuk, dados. Lenggah sedaya riyen kula tak maca pamundhut. Niki wis ngadeg ya. Ah ya wis. Kira sewa kula mboten angsal lenggah. Ora entuk lungguh. Mergo iki pamundhut akeh banget iki kan kudu bisa membagi waktu. Nggih. Ngaturke salam sik kanggo warga masyarakat yang semuanya menunggu kamu datang. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sedayanipun bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami lenggah ingkang sami mirsani dhateng live streaming. Sugeng dalu sedayanipun mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan panjang yuswanipun. Tansah pinaringan sehat walafiat. Mpun. Nah, Sampun. Sampun saiki menghibur. Niki acarane napa to, Pak? Acarane bersih dusun. Bersih dusun nggih dongane ngoten niku wau. Nduk Ken. Nggih. Kene iki mung sak dusun lho. Wargane ngurus 100 pira ngono ning iso nanggap mila to, Pak? Iya. 100 pira? Heeh, wargane. Urunane 100. 100. Nek dikali ping 100 10 juta. 10 juta. Heeh. Lah kamu kan jenengan tok lho 100 juta, Pak. Kuwi karo dilatih genset apa piye? Oh kemen ya ora. Ora enggak. Tapi nggih alhamdulillah berkat Tuhan yang Maha Esa. Iya, Nggih to, Pak. Heeh. Kula kalian panjenengan saged napa hadir teng mriki teng desa Kentong. Heeh. Kentong pundi? Kentong Kedung Soko. Kentong Kedung Suko Nganjuk. Sukomoro kecamatan. Sukomoro Nganjuk. Heeh. Nggih. Ngapa kok kene dijenengi kentong? Teng napa? Biyen iki urung enek anu ki lek celuk-celuk nganggo kentongan. Tung nek nyeluk kancane mergo adoh. Tung. Nah, mula rejaning jaman dijenengke desa Kentong. Oh, Kowe ora ngoten. tau ngerti kentongane Pak Wa to niku niku. Sak pinten, Pak? Gawedhe. Kentongane taboso dung ngono kuwi. Kentongane Pak Wa ning ngarepan omah mau. Wow, pundi to Pak? Wah, Pak, kula pengen delok kentongane jenengan, Pak. Kentongan niku to? Iya. Alat niku to? Alat pukul. Sing biasane damel ronda malam. Betul. Heeh. Lek ronda malam lek kentongane cilik. Nek Pak Wa kentongane gedhi. Oh. Gedhi karo cilik ki suarane beda. Hayo lek nyangga piye, Pak? Digandolne. Nek nggih mlaku iso klontrung. Ya digandolne ning nggon anu nggon apa jenenge cagak ngono perkara. Oh, ngaten. Nek cilik kan suarane tok. Nek gedhi, nek sedengan. Tung. Nek cilik tok, nek sedengan tung, nek gedhi. Dung ngono kuwi. Heeh. Nek gawedhi, Pak. Arung tau ro kentongan gawedhi. Gedine ya pala semono kae sak ngene Pak Wa kuwi. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Saged kepanggih matur sembah nuwun nggih, Pak. Ngopo? Niku wau sampun dikei surprise lagu napa Jamrut. Jamrut. Heeh. Nggih, Jamrut terus kalih pun diucapne diparingi wayang. Kamangka wayang niku setunggale kan mahal to, Pak. Mahal. Lah nggih, niku wayang kardus napa mboten, Pak? Kulit to nduk mosok tak kene sampean terus kerdus ya aku malu to ya kulit. Apa kulit nggih, Pak? Kulit saka kulit. Nggih, niku lek didol pinten Pak regine, Pak? Sakmono kuwi ya sekitar karo 5 juta. Oh, nggih. Oh iya bener. Setia, Pak. Wong kaya nang niki, Pak. Diculne ning alas kewan renek sing gelem mbek nang. Ora sing doyan, ya. Iya, luar biasa ya. Nggih, Pak. Iki pamundhut itu kayak banget ki, Nduk. Napa kula wacane? Ya wacane ya iya lho. Niki mboten enek yotorane to, Pak? Ono. Ning jero mesti ono duwite. Ya. Assalamualaikum Pak Dalang Ki Anom Dwi Jokangko nyuwun lagu Gubuk Asmara dan Sugih Tanpa Bondo. Dedaya tanpa aji saking kula Pak Sadimin Kentong tukang ajan Masjid Al Falah. Wah. Ngerti, Pak?
tukang ngadan yang njaluk sugih tanpa bondo. Iya. Masa. Tukang ngadan. Lah niku tulisannya tukang ngadan. Wih, duit itu blok. Niki lho, Pak. Ya. Niki, Pak. Ya. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Kangko. Kula Pak Darwin Getas. Belantik 35. 35 ya apa ngerti ra? Wedhus. Enggak, kok ngerti? 35 Wedhus. 21 jaran. utuh. Napa? 21 12 jaran. Napa, Pak? Genggek. Apa itu, Pak? Itu apa? Genggek iki sing jual jasa kuwi Itu. lho. Pakan manuk Oh. sing bakul kroto kuwi lho. Oh. Iya. Itu namanya genggek. Iya. Berarti soalnya aku arep tumbas pakane manuk ing gone apa? Bapak. Heeh. Pak tumbas genggek ngaten. Ora apa cah cilik ora ngerti kok. Badhe nyuwun gending dadi ati Dewa Tresna melati rinonce sanes dumes. Heeh. Akeh men, ngono ngekeki 100 kurang. Lah iya. Kon tuku kaset lho nduk kuwi. Niki anak Rizki Gedeng punika kula. Gending. Oh nggih, gending. Gending kok gendeng iki piye ta? Gending punika kula kintonaken kagem sedaya pandemen ringgit. Monggo Pak pinarak dateng dalem kula mbok menawi lodang matur suwun. Kuwi wis tau nanggap Pak Kangko kuwi. Saking Pak Darwi, Bapak Getas. Rizki. Getas. Nggih. Iki cek sitoke ya. Selesaikan sekalian. Ya. Lintang asmara lali janjine saking Pak Yanto cempul cablek. Ya. Nggih, lali janjine wau sampun. Sampun. Ini juga ada permintaan saka warga kene kalian Mbak toko nyuwun Sidoasih ya salam kagem seluruh warga masyarakat Kentong sedaya mawon ya iki enek sing nyuwun apa sing alus sik anu Ken dadi ati melati lirunce ya iki lho melati rincane apa dadi ati sik Dadi ati mawon. ya oke dadi ati ya Iki ndamel bawon apa Mbak? ya nganggo bawa no masyarakat kene iki sing dinteni ora mung ayumu ning ya suaramu nduk Cahayu Tak kerpean ya Pak. ora apa-apa wong maca oleh kok nduk wong sinden ki maca oleh dalang maca oleh wong presiden wae pidato maca kok Lah nggih. ya iya presiden sing pidato ora maca ngurus siji Sinten? Gus Dur kae ora maca begitu saja kok repot ngono kae ayo aja dibawani pelok barang ya Nggih. ya jamumu apa ya nduk mendina tanggapan awan bengi esuk sore kowe nguntal pil ora kesel suaramu ya ora kendho ni jamumu apa Jamune niku jenengan pengen semerep napa mboten? ya pengen rono Pengen banget napa? pengen banget men apa kondisine awak sehat terus kaya kowe Jamune niki lho Pak. apa kowe Duit. oh duit oh iya bener Nggih ta? heeh bener Jenengan nek pomone awakku usul niku kepeksa, kesel ponan mboten saged napa mboten saged tangi. Nggih ta? heeh Terus jenengan niku enten calangan job 50 Heeh. juta Pak Dalang niku teng daerah Solo. Jenengan mangkat napa mboten? mangkat no duit tok Ah, nggih. berarti ampuh dhewe obat iki duit ya Duit Pak. bener kuwi aku lara ki masuk angin ketika munggah panggung wis ora krasa lara Lah nggih. mergo dayane duit ya Lah niku. Kula nggih Pak. apa Asline kan niki wau kula kan sakit to Pak. heeh Sakit batuk pilek panas adem panas ngoten niku to. Iya, bener, Masuk bener. angin. Tapi niki wau berhubung derek jenengan. heeh Bapakku dhewe akhirnya kula tekan mriki lho Pak. heeh kowe lara Padahal niki pun lunas. Tapi mengke bar keng mriki lho Pak, semaput ketoke Pak. aja to Aja ya Pak. aja semaput sehat Dongakno aku terus sehat ya Pak. tak dongakne sehat awakmu waras njaba jero ngasor buri dhuwur ngisor dengan ngasor buri iki bokong ya
Nduk Ken. Nggih. Iki dapat salam dari Bapak Kepala Desa Kedung Suko. Oh ngaten. Sing ngasta bawat ana kene Nggih, panjenengane. salam balik, Pak. Nggih, Pak Suwono, nggih Kepala Desa kene nyuwun lagu Madiun Ngawi. Iki ana duwite. Oh nggih niki enten musiknya. Ana musike ana, tenang Oh, iya, wae. iya, iya. Heeh, kene iki dalang milenial kudu nganggo musik. Ya. Matur nuwun Pak Kepala Desa, Pak Suwono, mugi-mugi panjang umur sehat selalu. Amin. Kerjane anu nene pos rondo enggal dipun bangun nggih Pak nggih. Nah, nggih keamanane kampunge piyambak. Nah, iki uga ana salam untuk masyarakat Dusun Kentong dari Bapak Dewan Suprapto. Lah nyuwun gubuk asmara. Jangan lupa pasang wifi ANT net. Wah, nggih. Ini Mbak wifi ya nggih. Pak Samsudin. Wah, ya. Oh, nganu. Ngerti ora kowe? Tenan iki lho, Pak. Heh? Heeh, tenan niku lho. Udu ngawur lek Blitar iki Nganjuk kok. Udu, heeh tenan gak udu, jenenge padha, heeh. Dari Dinas Pemuda Olahraga Kebudayaan Pariwisata Nganjuk, Jogja Istimewa. Lirik diganti Kentong Istimewa. Engko lirike kon ganti Kentong. Kentong istimewa. Nggih, matur sembah nuwun. Bajul kesena? Ya, sing alus sik. Marang dika ingkang Pripun Bapak Ibu? Niken suarane sae nggih. Lek iki Sae napa sae? Sae napa sae? wis gak dibudalke Aja suarane. to, Pak. Suarane dibudalke nembang neh. Iki lek sampean kuwi kudu manut nuwun karo bapak karo ibu. Nggih napa? Anak iso dadi kaya sampean iki lek gawe ora mung waton gawe. Ning ana teknik, ana carane. Pripun Pak carane? Lho, takono bapakmu karo ibu. Ketoke tirakat nggih Pak. Tirakat. Lah iki wong lanang-lanang iki kudu ngerti. Ketika istri kamu mengandung jabang bayi, rewang ana tirakat poso Senin Kemis nganti laire jabang bayi. Engko lek lair wedok kaya niken pinter, cerdas, hebat. Lah ora bojone meteng tuwek malah ngondol. Lah piye dadine anak ora? Berarti anak bisa sukses itu tergantung juga dengan orang tua. Betul. Cara mendidiknya, cara orang tua tirakat. Betul. Terus apa jenenge wong tua iki ya kudu napa Pak? Biasane sopan santun. Ya, utuh negara tata krama. Nggih, ngoten niku. Pak Kangko seperti ini sing hebat bukan Pak Kangko, tapi Bapak Ibu dan Mbah Kakung, Mbah Putri Nggih. yang sing tirakat ngono. Nggih. Kula sing nyanjangi Bapak Sakrun. Mbah Sakrun. Sukron. Nggih, Mbah Sukron. Sukron Suwondo kok sakrun ora. Mbah Sukron Suwondo. Mbah Sukron niku lek kalih kula niku suwayang lho Pak. Nemen. Nggih. Sampai kula kan napa nderek Mbah Sukron niku tau teng Blitar to. Ah. Kula niku diambungi Pak. Kula niku badhe bidal teng Hongkong. Heeh. Lah Mbah Sukron niku badhe nderek lho teng Hongkong. Dulu nek Pengen ngetutne putune dirasa. saking tresnane karo. Saking tresnane. Iya. Ora negakne awakmu nduk lek lunga atuh-atuh ngono karepe. Nggih. Aku apa ora tanggapane gelem ngetutne kowe gawakne tasmu ngono. Alah. Ya. Iya. Rina wangi dadi hati Salam kageng kanca-kanca DKC Nganjuk, Dwija Kangko Klub Nganjuk, Mas Imam Ambon. Nggih. Assalamualaikum Pak Dalang Nyimak, sugeng ngambal warsa untuk Ndik Niken Salindri, muga-muga tansah pinaringan bagas kewarasan, lancar rezekine amin. Yo. Ya, terus prasaja bisa
campursari nggih para kanca. Piye carane digarap campursari kaya campursane Niken Salindri Mayangkara. Mayangkara apa Mayangkara to? Mayangkara niku campursari lek jaranane Mayangkara. Masya Allah. Berarti beda ya? Nggih, enten. Mayangkara campursari Mayangkara Jaranan. Kowe ndadi barang ngono nek. Ki engko bengi ndadi pura ki engko? Mboten lho, Pak. Lah ngapa? Lah mboten nenten sajene yo. Oh, sajenmu apa to? Menyan, dupa, duit niku sing penting niku 1 juta, Pak. Demite niku. Soale dadine niku demite saking Afrika, Pak. Wah, adoh ya. Mengke saged tenggek-tenggek. Oh, alah apa enek demit kok sajene duit iki. Oh, alah. Ya, yo digarap campursari, Nggih. iramane rada mangkak sithik oleh ngarani. Magak mawon. Oh iya magak. Kira lek bangkak. Ya, buka saka keyboard ya. Neno, ayo ro malah ndelok Niken kaya tau wong ayu ae. Ayo. Nduk Ken. Nggih. Jajal garapan baru ya engko tiba dangdut engko dilebokne kelinci ucul ning aransemene cara gamelan Bali ya, Nduk. Nggih, manut, Pak. Oke, siap. Yuk, masuk. Tepuk tangannya mana ibu-ibu, bapak-bapak. Ya ampun, alhamdulillahirabbil alamin. Dwija laras niki garapanipun saestu. Damel contoh Mayangkara niki biasane. Ya, wis kok. Garapane Dwija laras niku. Wis to peken nek sing ngepek kowe wis ora masalah. Napane? Lho, garapane iki lho. Garapan lagu-lagu paling. Lagu-lagu. Heeh. Nggih nek garapane wayangan nggih. Apa? Benjing nek kula napa gadah bojo dalang ngoten lho, Pak. Oh. Bismillah. Ora saiki kowe kok jujur pengen duwe bojo dalang. Nggih lek ndelok napa Budwi kalih jenengan niku lho, kula niku remen napa Pak Yok, Pak Yok kalih Bu Kesi, nggih to langgeng, terus Pak Kangkong kalih Budwi langgeng ngoten lho, Pak. Sik to Dadi nek alasanmu. pamane dalang terus mari ngono sing nyindeni bojone dhewe nendah ya ayeme ngoten lho, Pak. Kan cita-cita. Oh, cita-cita. Ngopo kok milih bojo dalang ngopo? Nggih. Selain pengen tampil bareng sama Jane nek tirose mamahi malah mboten nangsa lho Pak bojo dalangi. Jarene anu Pak, lek bojo dalang ki apa bojone akeh ngono Pak jare Pak. Tapi mboten nggih Bu nggih. Oh tidak, lo tidak semua. Itu oknum ngono lho. Oh. Dadi ora kabeh bojone akeh ora. Pak Kangko ya siji. Siji ning kene, siji ning kono sing. Nah, guyone ngono guyone. Pak Cahyo tadi ya satu. Nggih, setunggal mawon. Wong bapakmu ya dalang lah ya. Nggih, setunggal niku nggih. Lah ya luar biasa. Ya wis muga-muga lek pengen dadi bojo dalang ya kuat tenan mentale dadi bojo dalang. Dateng napa Pak? Iya no dalang ki public figure. Public figure. Lah kula nggih public figure. Ya bener. Nek padha-padha kondange engko gawat lho, bahaya lho. Lah teng napa? Ya kudu saling percaya. Nggih, saling percaya. Nek wis nganggo dasar saling percaya dipenuhi dengan kasih sayang insyaallah nyambut gawe yo penak. Heeh ta? Nggih. Untuk mong ora ngerti karo Bedwi to. Neng napa? Mangkat kok omah numpak mobil bareng. Nggih. Tekan kene mau bareng. Berarti mboten sareng rombongan teng jenengan. Munggah panggung bareng. Sesuk mulih bareng. Tekan omah ki lho mapan turu bareng. Tangi turu, Nduk. Blas ndak enek sego. Tenan wi. Ora kok bermasak kok. Wah nggih capek. Capek no. Yo GoFood no Ya saiki. beli no. Beli no. Beli no dalam kaya. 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 Luar biasa. Iki pamundhute ana anu Madiun Ngawi Gubernur. Pun to kula niku limbukan full mboten apa-apa Pak. Soale kula nggih sampai limbukan mawon. Benjing sekolah Pak.
prei kok. Oh, alasan. Wah, tabuk manuk ya. Jogja istimewa. Nah, iki dikancani Waranggana kene ya. Nggih, Mbok pilih sinten? sing anu, sapa jenenge kuwi? Niki sing wanita napa sing boten? Seorang Mbak sing gak wanita iki kae lho Mas mburine sampingan. Heeh. Sing kembar kuwi sapa jenenge Gentari karo Budwi Kurniawati. Lek melek meh mirip ngono ya. Ayo ngateng-ngateng kancane anake. Yo kaya ngapa? Yo. Yo support musik so. Yuk kaya ngapa? Budwi dan Gentari berdiri. Yuk. Ada Madiun Ngawi, ada Jogja Istimewa, ada Gubuk Asmara, juga apa nih iki mau kayak banget sih nyuwun Lintang Asmara juga ada. Terus Dadi Ati Dewa Tresno, Melatiri Nunce, ya Dumes, ya Milenti. Ayo kayak banget. Nek nggon Jogja Istimewa, kata-katanya diganti Kentong Istimewa. Mergo kentongnya kene iki istimewa banget. Ya. Jogja istimewa ya, kentong istimewa ya, kayak apa? Ya garap gamelan plus musik, ya, ya apa-apa sing penting menti kentongane, ya, ya luar biasa, ya, anu kan? Pripun Pak? Sama ndak wis ngerti cah ganteng tau? Derengi? Alah, Lah bagiku Nanang yang ganteng kok. sak yogane Pak Kangko sing paling ganteng dhewe sing ndi aja. Sing ngendi ya? Sing maskeran niku sinten, Mbak? Yo kon buka sih. Ayo maskernya dibuka. Ayo. Sing do maskeran dibuka. Ayo. Sing do maskeran. Iki mergo ada pemilihan. Ayo dibuka maskernya. Sing gawe jam iki lho. Endi? Ayo dibuka. Ganteng ora? Kowe kok mentakon duit karo kuwi gelem ora kan? Pun gak ada pacar napa dereng ke? Urung. Ya isih jomblo. Isih. Jajal maju kene, Mas. Tidak usah sebut nama, biar saya kenalan sendiri. Betul. Wis, ayo, wis rasah loro ati wis, Congpe. Skala hayu we karo awak Niken Salindri. Mbak Congpe iki yang ngeser apa pacare kuwi? Ngesir, nemen. Ya Allah. Congpe wis entek sawah pirang kedok nggih torok pisan. Ayo le. Nah, iki. Sini, Mas. Piye ganteng ora kan? Ganteng ora? Lek teko kaduan ya sik remeng-remeng, Pak. Jajal lek teko cedekan ketoke kok atiku enggak salah pilih ngono lho, Pak. Oh iya. Ayo ngateko aja bagus. Pancen dia pengrawit Dujola saiki idolane wong pirang-pirang kok ya. Kaya ngono. Ya pengrawite nom-nom. Heeh, tuwek sithik tak pateni kok, Nduk, dadi Jenengan ampun tuwek ya, Pak ya? urung masih muda. Tak pilihne Nduk, lek seneng PN gonen mulih. Ya. Iya nek sing nyuwun lagon Lintang Asmara lho. Kok Lintang Asmara to, Pak? Lha apa? Sing lagi ngehits to, Pak. Ya engko sing iso apa kuwi? Lamunan atau Lestari ngono lho, Pak. Ya. Wis iki nek sing dodone mengkap-mengkap kuwi kan. Oh, cemberut. Ayo. Sama no marah ngono to, Mbak. Sama lo wis duwe bojo. Mas Lono. Ya nek ning kene kan kudu duwe bojo siji ne. Ayo neng dur. Coba Di atas. Oh, duwe tekik barang kok. Kono kenalan dhewe. Mbak Irmen. Ketoke sone dhewe duwe anak ketoke ayu ya Mas ya. Ayo. Bayangne sing adoh sing. Iya, bayangne oleh cita-citai setinggi langit kok. Heeh ya. Saliman riyen nggih, namine sinten?
Ampun dredeg to, Mas. Kayak saliman karo presiden wae. Kaya wong buyutan to. Ini namanya kula Ardi, Mbak. Ardi. Nggih. Ardi, umure pinten? Umure 22. 22. Pun gadah pacar apa dereng? Iki dereng. Kula nggih dereng kok, Mas. Anu, jenengan niku griyane pundi? Kula asli Klaten. Oh, asli Klaten. Saged dalang to? Mboten saged kula. Oh, mboten saged. Idamanku ki dalang Mas. Dadi sampean sok nganu ya belajar dalang sithik-sithik oh ya. Ora apa-apa, sing penting iso ndalang tok ngono ae wis. Sing penting iso nyekel gunungan tok Iya, wae. sing penting wis. iso nyekel. Demen aku wisan. Piye? Piye kan? Masuk kita ya, Pak. Masuk, Pak. Nggih. Nek karo Akbar ganteng iki. Ah. Monggo Mas. Monggo. Monggo terus. Ben aku dibully mbok Ben. Ojo nyebut-nyebut kuwi ndek enek ning kene kaya disebut. Ya. Nek gantenge ya ganteng iki. Lah iya. Tapi nek ya wis, monggo Mas. Napa griyane pundi mau? Klaten. Klaten. Nggih, jenengan bagus men to lah. Ngene iki aku malih mati gaya lho, Pak. Lah ngopo kok mati gaya? Arep pakai bahasa obahe pakai harus jaga image, jaga diri supaya dia tuh mau mbek aku ngono lho, Oh Pak. iya. Sing biasanya nih kan Salinti terkenal dengan teriak-teriak dan bengok-bengok reok gitu, Pak. Hari ini saya menjadi anggun, Pak. Ya anggun. Gitu, Pak. Ya, Aku seperti- ayu gak, Pak? Ayu gak, Pak? Ayu menjadi wanita sepenuhnya. Aku cantik gak? Aku cantik gak? Nggih, cantik nung cewek. Iya cantik. Iya. Sampean suka ambek aku ndak? Yo nembe wae tepung kok mosok wis. Ndak, maksudnya ada rasa-rasa gitu ndak? Nggih belum no. Belum. Mas, lagune anu ae Mas, pas Kibra ngono kae lho Mas. Pas arep metu. Aja lagu melo ngene iki. Nek saumpama sampean Nek saumpama sampean ngono jadi pacarku. Sampean mau ndak Mas? Di gelem di duwe elep. Musik lagi. Mau ndak? Masa yang iki gayane. Disengeni Mbak Cumpe. Wis abaikan wae Mas. Abaikan saja wis tuwek. Masa sampean selerane karo sing tuwek wis duwe bojo lho piye. Wis manak lho Mbak. Izin Mbak Cumpe sik. Aku lek perawan. Ayo. Izin. Izin. Kowe gelem karo ora gumantung neng Cumpe. Nah. Mak, izin nggih Mak nggih. Ngalah to Mak, sedina. Sesuk wis ndak melok dujo. Ya ora apa-apa, Nduk. Malam ini milikmu, tapi besok milikku lagi ya. Kalau besok milikmu berarti selamanya boleh nggak jadi milikku? Mak Combe. Tebusan nganggo elep siji, Nduk. Marai kae entake wis akeh. Entake akeh nggih bayar kose kono. Rugi entek pirang-pirang juta nggo arti ya. Wes. Ayo. Kayaknya kita beda keyakinan. Kok iso beda Aku yakin mau, kamu yakin nggak mau sama aku? Mau wis nek aku tak perintah. Gelem Nanti- gelem. Ardi gelem Adi. Lupakan aku malam ini saja, lupakan aku. Sama Niken saja. Sama Jangan Niken. jaluk bagian. Lupakan. Nanti aku minta apa nama IG-nya ya Mas ya? Siap. Kita DM-an terus kita ijal-ijalan nomor Nomor apa? WhatsApp no? Iya. Masa nomor togel? Terus WA-ne ini kan lebokno WA-mu. WA-mu lebokno WA-ne ini kan. Ya. Nggih. WA nomor Pak. Nomor WA. Nggih. Mosok togel. Ayo Nembang apa? Nembang apa? Lestari bisa? Bisa? Boleh. Oke. Tapi dituntun. Kamu stroke toh? Kan lambemu aja carcor. Lah itu loh
Dituntun Masih dituntut iki lagune dituntut lambene. Makanya dari tadi kok sikilnya gini-gini tak kira lek normal tiba-tiba stroke, Pak. Oh enggak ya Mas ya? Enggak ya? Capek ya duduk ya? Nanti tak pijitin ya. Duduk aku, Mbak. Ndredeg. Duduk. Oh ndredeg. Ya udah. Ya ora apa-apa pisanan ndredeg iki wis ora apa-apa. Oh iya ya. Oh, kakinya dingin banget. Kamu tipes ya? Iya. Lestari. Lestari. Aku minta nadanya dulu, nadanya C. Apa yang ngarani? Ngeral. Iya. Ya. Aku pengen nyoba suaranya dia cocok nggak kalau nyanyi Lestari. Kalau enggak ya ganti lagu. Ayo nadanya. Siapa? Mas Ardi. Rasa tresna kang sejati. Dari situ dulu aja. Ayo saya nggak catatan tuh Mas. Iya no. Rasa tresna. Aja dhuwur-dhuwur. B. Iya, B. Nah, sepiro? Glunung-glunung. Rasa tresno kang sejati manggi Lestari Anitun tembang suci ing semi sajroning sepi cahayamu amat Mas. Sarat Oh, ngene Pak, ngene. katya kembang ing ati. Yes. Tangane wis keder. Ngene yo. Apa gulune keder mosok gulune njaluk tak goceli bareng. Yang hafal aja. Lamunan ya, bisa? Apa? Ya wis Masku Mambang wae, Mas. Ya kuwi wae karo maca ya ora apa-apa. Lamunan aja. Oh, lamunan. Pindah Ayo. pasang gitu. Gitu Pak. Oke. Yang ada sekop-sekopnya. Ya. Nadanya dicoba dulu nanti Masnya ndak. Kalau aku setinggi apapun bisa. Sepiro aja. Ya. Pindah Pindo samudra pasangkang tanpa wangenan tresnaku ing sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar apyaring tawang yakti sliramu kang tadi Cocok karek golek dina. Ya gini. Dina kon njaluk nomor sik, Pak. Oh iya, Selasa kliwat. Sik. Tak tanyain lagi satu lagi habis itu turun boleh. Kenapa itu kok gini-gini itu kenapa? Itu karena takut, apa kedinginan, apa nervous, apa sampean nyawang aku iku kok bidadari apa kok buta sih, Mas? Aku ki ngewel, Mbak. Ndenya apa? Demam panggung. Oh, demam panggung. Berarti gak demam mergo aku. Mboten. Ayo Radi. Cantik, Pak. Cantik ya? Cantik. Wes koyok seleramu, Gong, Mas. Di. Dalam, Mbak. LP anyar. Second no, Pak. Oh, saya kan. Boten. Ya, pun ya, Pak. Terima kasih. Terima kasih Mas Ardi. Jangan lupa nanti. Ya. Kita tiap malam bisa VC. Iya. VCS. Apa kuwi? Video call salat, Pak, solawat. Oh iya, selawat. Video call seni. Iya, video call syariah. Kita saling orang seninya, Pak. Iya, saring ngraketake pas seduluran ya. Heeh, iya, oke. Makasih ya sayang, I love you. Ya, Aku tadi wong wedok ngetek rumah aku. ora apa-apa. Oh, enggak apa-apa ya, Pak. Agresif kok. Agresif. Lah mbiyen sing ngetek iki malah bumu iki lho timbang aku. Dilirik. Heeh.
Iki lek ra diaturke engko ndak didugani. Mamundut Nggih. saka Pak Kepala Desa karo Pak apa iki? Dewan Suprapto. Napa, Pak? Ana Madiun Ngawi karo Gubuk Asmara. Diaturke pisan ya. Nggih, mboten duet kalih jenengan. Gak aku tuwek duet karo cah cilik-cilik. Duet kuwi karo Cungping kuwi pas sak umuran. Nenek ya. Karo sapa jenenge? Hana karo si anu. Dita karo si sapa iki? Lah kok ayu-ayu to Pak, malah Usah. aku kalah saing. Ora. Kamu tetap menjelok bersinar. Ya, coba ayo jumeneng ngadeg. Nah, ya si Uca sapa jenenge kuwi? Hana karo Mbak Dita apa? Pak, ngapunten niki enten woro-woro minta tolong, saya kehilangan kunci motor Scoopy. Ada gantolan dompet, coklat di dalam dompet ada STNK. Dusun Pengkol. Dusun Pengkol Ngrami Sukomoro. Niki Pak. Wah, ya. Kehilangan kunci motor Monggo sing Scoopy. manggihaken. Ada gantolan dompet warna coklat, di dalamnya ada Ya. STNK-nya. Oh ya, monggo sing manggihaken dipun paringan dan tepak wong mangke saged ngubungi. Sing dipentingi STNK-ne nggih, Mbak nggih. Nek mengke Nggih. nek duwite ilang nggih, ampun. Ora nek duwite kok enek STNK Oh tok. iya ya wis. Heeh, ya. Iki Mbak Uca, ya si isi kuliah. Kuliah ya, Nduk. Nggih, Semester kuliah. piro? Semester sekawan, Bapak. Anak semester piro? Sak menika semester 6, Pak. 6. Nggih. Alus meneh, Mbak. Lho. Halah pripun? Jawa Tengah. Ngono wi lek alus-alus ki nggarai anu, apa jenenge lek ndek bojoe sampean dikasari arep bojone sampean lho. Mboten. Dadi wong wedok iki sing tegas, kayak niken. Jenengan aja. Wong lanang macem-macem Bojone to apuk. apa macem-macem bacok cengele ngono, Pak. Jenengan ajari nggih, Mbak. Jangan. Nah iso ya kalem ya to, Pak. Oh iya. Sing wedok panggah bekti marang sing wong lanang. Iya. Gitu, Pak. Ya sok kasar sok halus ora mesti. Ya. Mbak Hana ki semester 6. Wis sok sirmu kuliah. Pengisi, Sekolahnya Pak. salah. Isi no, nggih no. Oh ya ya wis. Tenane. Yakin, Yakin? Pak. Nggih, yakin, Oh, Pak. iya, Asline mbiyen cita-citane SMKI. Heeh. Ning kan nggih tebih ngoten lho, Pak. Aduh. Lek nek SMK kan mamang ngoten lho, Pak. Lek Iya. mamah kali ayah nek kuliahe nggih insyaallah. Wis dewasa kan los sisan ya. Heeh. Nggih. Mbak Dina. Nggih kula tak tilem griyane jenengan mawon nggih, Pak. Wis ora apa-apa ngoken karo Jendra. Piye to ki? Oh karo Tata deh kok karo Jendra. Lali aku. Karo Tata. Ya. So insyaallah tanggal 12 ketemu karo Tata nduk kan. Nggih, alhamdulillah teng Siwalan nggih. Heeh, Siwalan. Heeh, ya. Mbak Lagune Dina. apa? Napa Madiun Ngawi lagune? apa Gubuk Asmara? Nah. Oh cewek-cewek nano Gubuk Asmara wae. Nah, Nggih. diaturke. Nah, ya. Kayak apa? Yuk diaturke. Monggo Cok, ganti gamelan plus musik. Yo, ngedang jaipong. Yuk, dados. Pak Paris Sugiono, terima kasih masih hadir di lokasi. Pak Priswanto, BWKD, Pak Nuwun. Mas Joko Kedung Malang, siap. FPC, Mas Aji, Indonesia. Rosi Ceman. RT Parimun, Mas Agus RH.
awakmu entuk salam. Saking Saking Mbak Santi, Mbak Iin Jakarta. Oh, nggih, Mami Santi niku. Mami Santi. Oh, nggih, siwalan. Assalamualaikum, sugeng dalu masih ikut. Wah, seru sekali malam hari ini. Salam buat Nduk Niken. Nggih, salam balik Mami, sehat selalu sampai ketemu di tanggal 12. Tanggal 12. Iya. Nah, iki uga penggemar beratmu sing ning Jawa Tengah. Siapa itu? Putra Sinuwun Kraton Surakarta. Sapa? Mesti Gusti Benowo. Lah, Gusti Benowo apa? Iya. Lagi lho, biayi anu Gustine WA aku sip top gayeng. Musuh apa ki mungsuh kok Niken ya ngoplok to Mas. Lah iya, Ardi sing ngoplok mengkarepe. Pancen ya Niken musuh iki ya Gusti Benowo kok asine. Iya. Salam kagem sedaya Niken. Salam balik Pak Benowo. Heeh, mirsani teng YouTube ka lho, ning kamera ka lho, kamera ka lho. Halo Pak Benowo. Ya, jangan lupa nanti tanggal 12 Pak Benowo. Saya ke Solo Pak Benowo. Iya Pak Benowo. Ya, Gusti Pangeran Haryo Benowo. R. Oh, RA Niken Salindri. RA ki apa? Raden Ayu. Rumah. Hah? Rumah aneh asu. Iya, Raden Ayu Niken Salindri. Mas Dimas Niken Salindri. ya, Nggih. Kanjeng Gusti Pangeran Haryo Benowo. Nek aku Gusti nyuwun ngapura. Nggih. Sehat selalu Nduk Cahyu nggih tanggal 12 ketemu nggih. Siap. Yuk lanjut. Yuk. Sajane ati Lengkase ya Nduk kan? Nggih. Terus sambung gara-gara tak ngeramuke lakon sithik. Ya,